Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah biwasilati wa barakati ta'allumina kitabana so'ihudiniyah wal wasoyal imaniyah. Ya Allah wa'li hawaijana wastajib dunga ana ya Allah. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala ngendika sapa ba'dul mufassirina sebagian ahli tafsir rahimahumullah. Rahimah muga-muga melasi hum ing ahli tafsir sapa Allahu Gusti Allah. Fi qaulihi ta'ala ing dalem ngendikane Gusti Allah Ta'ala, ittaqullaha haqqa tuqatih. Allah ngendika ittaqullaha haqqa tuqatih. Ittaqu padha takwa sapa sira kabeh Allah ing Allah haqqa tuqatihi kelawan sak nyata-nyatane takwa ning Allah. Ittaqullaha haqqa tuqatihi sing terusane wala tamu tunna illa wa antum muslimun gae. Laten gen tafsir ittaqullaha haqqa tuqatihi huwa hiya utawi tafsire iku ayu tonga yen to ditaati sapa Gusti Allah falayuk samangka ora dimbangkangi, ora dimaksiati. Tafsire niku Allah ki ditaati, ora dimaksiati utawa ora dilawan, ora dimbangkangi. Wa yuzkaru lan tansah dieling-eling, tansah dizikiri sapa Gusti Allah fala yungsa mongko ora dilalekke. Wa yuzkaru lan disyukuri sapa Gusti Allah fala yukfaru mongko ora dikufuri. Intaha. Tafsire niku Gusti Allah ngendika ittaqullah takwa marang Allah kelawan sak nyata-nyatane takwa niku yen to Gusti Allah ditaati, aja dimaksiati. Uga tansah dieling-eling, disebut-sebut, aja dilalekke. Gusti Allah kok dilalekke bahaya. Wong lali Allah ki ya bahaya tenan. Wa yuskaru lan disyukuri. Kita bersyukur pada Gusti Allah. Syukur napa apa wae wis. Wong nyatane kabeh saka Gusti Allah.
Nek garis besar yo urip itu wis cetha wutuh saka Gusti Allah. Wong nyatane nalika kita urip ngeten iki engko sehat apa lara yo ora ngerti. Iki engko isih urip apa mati yo ora ngerti. Sapa sing ngerti jar? Mangrasakno saiki. Glegeken mati wis iso kok. Glegeken lho. Yakin ngono mati kok. Mula ora main-main urip kuwi tansah bersyukur. Ya Allah, matur nuwun isih maringi urip tak gunakne nggo taat supaya wujud takwa. Urip karo sehat ki digunakake nggo taat, nggo mujudke le takwa. Kanthi hasil taat berarti bersyukur pada Gusti Allah. Ora kufur lah. Akeh banget sing do lali Allah sehingga ora duwe program takwa, program taat, program ibadah ngeten kuwi tenan. Jan ora ana ngen-ngen arep ibadah ngene ora ana. Bahkan saking delele lali Allah, saking delele dheweke niku ki bodho tentang pemahaman makrifat, pemahaman kenal Allah. Niki mungkin temandang-temandangi ya wis ora nggo Gusti Allah wong ra kelingan nek niku sing maringi Allah kok. Lah kok iso kaya ngono? Ayo mbut gawe ya mung semata-mata nggo golek duit. Mbut gawe wis mbut gawe. Umum niku mang delok rakyat uripe mung mbut gawe. Wis kuwi ora iso dadi nilai taat terhadap Allah wong ra kelingan Allah kok dan sejane niku ora nindakake dawuhe Allah wis lembut gawe titi wancine awan salat yo ming rolasan leren ora salat wong jenenge ora taat kok jan rasane ming gletak apa mangan nek sing lanang yo terus udut bar kuwi tandang meneh, mbut gawe meneh. Ora lanang ra wedok sing ra kenal taat ya wis ngono kuwi. Engko terus mulih wis kadang nek isih ana wektune dolan. Mulih terus ming dolan. Nek sing rada nom-nom kae. Nek sing tuwa ya wis mulih tekan omah ngrasa saya ya ming gletak adus wae ora. Putune ora gelem nyerak. Akung kecing. Putune ora nyerak. Ora tau adus. Arep makna ing ibadah ngene ora ana. Nang nggon ucapan muni ing ibadah ora kenal Allah. Jan mesake lho sing umum kae. Kaya mbut gawene ora pati bentuk mbut gawe sing nekake hasil gedhe. Nek diitung-itung sedina wae ra ono 100 sih. Ming 80 kae ketok. Kopi 75. Lah nek sesasi 2,5 juta dibagi 30. Wis ming 80-an. Oh dibagi 26 wong minggu prei. Disudo 4. Bagi 26. Wong minggu ra glidik. Ngono. Mesake kula iso yakin lah kok dadi ora kenal Gusti Allah, ora ana nilai taat. Mbok yo kelingan uripmu iki sing uripke sapa? Saiki mangsa sehatmu ngono kuwi iki sing nyehatke sapa? Lek kelingan biasane engko nek lara gereng-gereng kae. Dobati apa-apa ora mari, wis iki kelingan. Bahkan kalau janji-janji kae yakin terus wangun janji-janji.
Pokoke nek mari ku lajeng salat Gusti Allah ngono kuwi. Mari ya mung salat 2 dina. Leren meneh. Parah nek sing ngeten niku parah. Ora bersyukur ning kufur nikmat. Kuwi engko nek dikeki rejeki akeh ya ora bener cacakane iki ora ana. Cacakan kok tembung iki sedekah ora kenal Allah kok sedekah. Kok nek sugih apa meneh zakat ya ora zakat. Wis repot yakin tenan. Mula sing dimaksud wong kufur nikmat iki modele ngono-ngono kuwi. Itu namanya kufur nikmat. Ora bersyukur dikei sehat, ora bersyukur dikei rezeki, ora bersyukur dikei apa wae. Mula kowe do takwa ngono nek niki. Kowe do takwa, itaku. Jamak niku ora mung kowe sitok ya ora, kowe akeh. Itaku. Ndak repot niki mengke selak telat masalahe. Kudu iso ngelola kahanan-kahanan sing diparingke Allah, ngelola awak sing diparingke Allah, ngelola duit rezeki sing diparingke Allah, dinggo syukur. Dinggo matur nuwun, dinggo takwa karo Gusti Allah. Apa-apa iki minggu Gusti Allah. Latihan iki kudu latihan mengarah ke sana, nek langsung sak blendangan ya ora iso. Apa meneh kaitan karo bondo nek nggon awel iki akeh-akeh wong. Akeh-akeh wong awel. Arep muni sedekah niki wangi labut. Mbok bayarano nek iso ora cucul. Ya kadang sing lanang arep cucul, engko sing wedok ngendoli wong ya awake dhewe isih kekurangan kok ya Pak, kowe iki lek sithik-sithik ngewehi, sithik-sithik ngewehi. Engko mbasan kurang tak sambati ning kono. Ngono jek dilarek sing wedok iki. Ha sing wedok iki le ngendondoni men kendhu. Syukur nek iso ra sida. Le ngulungi iki men kendhu, nek iso men ra sida ya luwes kae nelongso kae sing wedok. Wong aku nyatane anggar saben-saben butuh njaluk kowe ora ngulungi. Gek nek ana wong butuh tok sedekah abot endi apik endi nek gatekke bojo ngono jek obat. Nah akhirnya sing lanang ya terus kendus. Kendus iya nyoh cekel kabeh kono. Gila. Malah bener kok wong mburi kuwi ra nyekel sisan. Mah karuan. Kepara nek butuh nembung ngono. Mah apik. Serasane nyekel sisan. Nek ana wong njaluk cilike, nek ana apa-apa kebijakane warga misalkan tarikan-tarikan wis cukup jawab rika mang ngomong ibune. Wangun tenan kan. Wela pripun keuangane rika. Wong bendaharane rika wis. Lah yo jenengan sing njaluk wong jenengan iki dadi kepala rumah tangga. Wah, kok ndak maido kok yo darani kula nggo apa ta apa. Lah nek iki modele wong lanang gila wong wedok nek sing ngene iki. Iki modele gila. Kuwi ngarep lho. Iki modele ketoke sing dora ngaji-ngaji kae kok. Wong kondo ngelola apa wae nggo taat, nggo ibadah, nggo bersyukur kok ya ora patek paham. Ora ilang wong dicatet kok le sesuk karek nyadong. Wong ora sah piye-piye wae sesuk nang kiamat ki duluke. Buku catetane iki duluke sesuk nang dina kiamat ki ora ilang. Jenengan rasa gedagikan ngolah alik nang di bukuku rasah.
Engko ora diundang siji mbaka siji terus nyoh penuk kae. Catetane dibukaki ana, dienggo ngene dikeke kono, dienggo iki ana, terus engko mengkare nggo nyadong ganjaran. Mula tanda-tandane kan akeh. Nek dikeki buku catetan madhep marep nganggo tangan tengen wis kuwi cetha catetan apike luwih akeh. Ning nek ngantek nampa ning nggo tangan kiwa kuwi catetan eleke cetha luwih akeh. Wis iso dititeni kuwi kok. Nek saiki mono, kadang wong ki ning donya ki akeh ora ngerti, kadang kala ora ngerti wae biji. Sing apik kae ketok elik, sing elik ketok apik. Nek saiki lha kuwi mung wong kok ora iso dadi penentuan bejo cilaka kok. Wong-wong ki nek biji mung karo jodhon. Tenan ming jodhon ora iso nggo nentokke nek para menungsa ki biji apik berarti wong iki mesti bejo mboten. Mboten neh rasane dinangali ngendika kowe iki dadi wong sing nek ning ngarepe wong liya kaya elek, kaya ina, kaya asor, ning jebul ning ngarsane Allah mulya luhur. Isane dinangali kowe ngendika ngono kuwi lha kok iso ngono? Karena sakjane akeh ngamal apike ning ora diketok-ketokke. Dadi ikhlas iki cetha. Ora tau dumukke, ora tau dipamerke. Mula bijine wong ning gone wong iki kaya-kaya ki jan elek wong ora tau ndek ngamal apik. Jebul akeh banget ngamal apike. Beda sing dipamer-pamerke kae men ketok luhur, ketok top ning ngarepe wong. Kae malah ngamal apike titik. Lah kok titik wong le apik nek ning ngarepe wong akeh ngene iki. Ben ketok luhur, engko nek wis adoh ora ana wong blas ora ngamal. Wong ora ana wong weruh. Kamangka le ning ngarepe wong akeh karo le ora, akeh le ora. Akeh le ora ning ngarepe sehingga le ngamal apik berarti yo arang-arang ming nalika ning ngarepe wong wae. Tapi wong pamer, wong butuh wah, wong golek alem. Kaya ngono wis ora mlebu ning nggon kriteria wong mukhlisin wis ora mlebu. Ngel kok ya nek ngeten iki. Nek wong sing top tenan iki ngamal apik iki ra ketok-ketokke tur sithik-sithik diprogram dadi ngamal apik. Ora ana wong ngerti kok ya. Lagi metu saka omah wis bismillah. Pokoke muga-muga paringi berkah selamat wis. Iki niate apik. Ditakoni karo tanggane pundi? Sinau ngelmu. Dadi ternyata memang metune iki mung arep sinau ngelmu. Srawung dono arep njembarke wawasan ilmu srawung. Nggih. Karo mlaku nika ning kidul kono petuk kanca ngaji. Langsung nuruan, "Lho Pakde." Yes, nyanyi ibadah. Ora ana wong ngarani nek kuwi ibadah iki ora ana. Terus kancane sing dirurui mau malah jelaske je kancane sing dirurui. Malah ngomong gendone to kae mau. Lah iya. Leng bablas. Prapatan jedhes kena abang titenono nika saben sing mandeg manggateke ra mesti ngewehi. Dadi nalika kena abang sing do mandeg kae dijaluk ora mesti ngewehi man titeni. Mang delok sisane dengan pokoke sekali waktu golek ngelmu ten riku niku mandeg delok kahanan. Engko nggo sinau. Mandeg rada suwe 3 abang apa 4 abang. Lah iya jenenge ndelok sih. Di pokoke mandeg ngejejer kae
ngantek ketemu lampu abang ping 3 apa ping 4. Arang mesti sing ngenehi ana njalukne. Arang banget. Lah nek sing wong sing ndek ilmu wah wong cetha ditembungi, ayo ngekeki wong jeneng 2000 kok. Atine ngono ki tak sedekah 2000 wis tek. Wong liya ora ana wong ngerti nek kuwi taat ning catetane nang ngene rakib sibang. Ngono-ngono iki ora ketara blas. Ora ketara blas. Wong liya ora ana sing ngerti. Karena ini ibadah sing asli tenan. Ora ning omah, ora ning jaba jebul ngibadahe wampuh. Ngibadahe wampuh, bapak-bapake mulih saka lunga. Jam 2 awan. Nek mulih saka lunga golek ngelmu jam 2 awan. Ya itu saka kuliah, Cik. Saka kuliah. Tekan ngomah, ngono ya ngungak. Sing wedok turu. Ngungak sing wedok turu gek pawon ajange teng kledher kae. Ora digugah wis ben tak nyelengi ngamal soleh asah-asah. Iki sapa sing ngerti? Wong jaba blas ra ana wong ngerti. Ning catetane ukih kae catetane. Wong jaba paling ming biji. Le minggat mau wis mulih po. Wong jaba iki bijine ming ngono kuwi. Le minggat mau wis mulih po. Kok ketoke montore ning omah. Bijine ming ngono kuwi paduan ning omah asah-asah. Rampung asah-asah nggodhog wedang, wong sing wedok isih turu. Bar kuwi terus wedangan. Udut. Ngiling wedang we loro le omong, engko nek bojoku tangi gek ming karek ngombe. Lah yo mbok wong amal. Diterangke kok sapa mbok? Karang iki lengen-lengen wae angel. Lengen-lengen angel. Iki ngamal-ngamal sing ora do dingerteni, pamangka catetane akeh, gek wong liya ora do ngerti. Sing dimaksud ngendikane Sayyidina Ali iki ngene iki ora ketok kaya wong di ngamal jebul ngamale kebuak. Ngamale kebuak. Ngantek-entek sak gelas kok sing wedok rong tangi digugah. Tangi Bu, lah tak ilingke wedang je. Jebul sing wedok. Waduh bablas turu Pak. Anu rada nglir aku kok rada mumet. Sing lanang langsung, "Lah piye tak tukoke obat apa?" Ora kok piye-piye ning malah apik banget le nyerapungi kowe. Goleke anu apa piye Paramed. Kok goleke budrek. Iki. Wis ora Pak, ketoke tak nggo turu rada penak. Kae dombeni dang panas kae ora mari. Terus tangi ngombe wedang panas kae karo jagongan dilo. Anu wae, aku wong ora ngerti obate to Bu. Saiki nek rong mari nyoh tak kei 100 tuku. Ora top banget iki. Tak kei 1. Oh, langsung ditampa di 100. Ning ora tuku lah wis mari iki. Ora tuku wis mari jar. Le asah-asah wis ngibadah. Le gaweke wedang wis ngibadah. Le juga kon ngombe wis ngibadah karena makna nyerawungi dengan baik. Kok ngulungi 100 saya ngibadah menang. Ya.
Iki yo ngomong. Kok ketoke oke semene yo ora ono sing ngono kuwi. Ora ono kale nyenengke nek yo keluargane bahagia banget. Keluargane harmonis. Nek ora dikeroki abang ireng. Bisa sip kae nek ngono kuwi. Ning upamane ana wong ngene iki catetane jan kebak rokib sing wong liya ora ngerti babar blas. Umpamane ana lho iki jan elok tenan di mata orang kaya randhe ngamal, jebul di mata Allah kebuak ngamal apik. Mula engko terus urip iki berkah ngantek wong do gumun. Ngantek wong do gumun. Kaya ngono kok dadi ngono kuwi minget. Wong ketoke wong iki ming sak-sake ngawur. Ha karang sampean ra ngerti ngamale kok ya program-program ngamal iki nganggo dalil dipaske gek jenengan ming ngawur wae waton ngawur. Wis ra dadi. Angel to iki jenenge ngibadah tenan ora nggih. Ning tenangno Bu ketoke do mikir iki arep praktek. Iki ketoke do mikir arep praktek. Ya mung praktek lek asah-asah nek D100 tetep ra metu kok ya. Oh, metu saka ngendi aneh-aneh. Ya mung praktek lek asah-asah iki mung tok wedi nek disemprot kok ya. Wedi nek digetak. Ngamal soleh ini sebenarnya seperti itu, ora kok esuk-esuk jam 8 tengah 9 wudhu duha suwe banget. Wong sing wedok ngeleh anake ngeleh rungono apa-apa jin duha. Lah iki kok rampung duha sing wedok ro anak do gledak. Ora yo ndelok kahanan. Bojo ngeleh anak do ngeleh iki aja duka kaya manuk emprit leng lunga goleke pangan. Wah kok do ngeleh anakku bojoku do ngeleh tak golekne pangan ngono. Iki jan juas. Semule wis nggawa beras wis parek masak kene saiki masak gek madang wareg ngono. Oleh lunga leng golek pangan ibadah wajib terus engko le mulih mareki keluarga ya jenenge netepi kewajiban le golek wis wajib le mareki ya dadi kewajiban taat ampuh takwa tenan nek sing ngono-ngono ki takwa tenan. Makane sing pegawe-pegawe iki ndak dina mangkat aja ming mangkat tok ning diniati nggo ibadah. Karena dadi lan orane apa sing kita lakoni iki kuncine nang niat kok ya. Niat golek duit ya ming oleh duit ora dadi ibadah, niat ibadah dadi duwite kecekel. Dadi loro-lorone nek Al-Qur'an iki selalu menyeru mangkana yuridu harsal akhirah nazid lahu fi harsihi. Sing sapa wonge ngarepake ngusahani sing bangsa akhirat ingsun Allah bakal nambahi nazid ingsun Allah bakal nambahi usahane niku napa dunyane katut ning wa mangkana yuridu harsad dunya nuktihi minha famalahu fil akhirati min nasibin. Sing sapa wonge urip kok mung ngarepake kadunyan mbut gawe krana donya mujahadah krana donya zikir krana donya ya ingsun Allah menehi donya sing dikarepke kuwi tak nahi ning wa malahu fil akhirati min nasibin kanggo dheweke sesuk nang akhirat ora bakal nemu utawa duwe bagian. Ora oleh apa-apa. Kula sak mesake juga niku sing do amaliyah.
wis maca iki salat tasbih buar kuwi kok maca apa to wong mantep jembreten lambene saking ngokane maca ora ngerti ya jebul ning ati sejane aku men oleh duit sekian puluh sekian ratus juta iki aku men wah kok donya lah iki kok ya mungkin dunyane diwenehke we nominale manut Allah ora manut sing njaluk ning akhirate jian ra oleh apa-apa. Cetha nek kaya ngeten iki mula ngati-ati urip nek ra dingelmoni ketoke apik dadi ora apik geblusuk-blusuk. Nek ora dingelmoni niku jan ora dadi apik. Bapak-bapak mbut gawe bismillah netepi kewajiban men dadi celengan ibadah. Ibu-ibu temandang apa wae mbok nang omah mbok ning gawean bismillah netepi urip menungso kudu nyambut gawe nggo ngluru rezeki fantasiru fil arwah tahu min fadlillah ndak dawe semebar ning bumi ngluru rezeki kanugrahane Allah ati netepi dawe Allah dunya kecekel akhirate kecekel sip nek sing nyata niku tenan niki sik terus sesuk muga-muga dadi ridani Allah dadi berkahi Allah dadi rahmati Allah mulya dunya mulya akhirate bejo dunya bejo akhirate amin ya rabbal alamin ila akhirih wallahu a'lam walhamdulillahi rabbil alamin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.